mlebu nang kampung Semanggi ya ojo lali tanaman semanggi kuwi opo rek iki lho tanamane model sing jenenge semanggi sing ditanam ana nang Surabaya Barat to nang liyane gak ono makane panganan semanggi ku panganan langka panganan yang perlu dilestarikno asli Surabaya oh. Pak jenengan sing ngelola niki nggih Pak Bapak namanya sinten Pak Amanu Bapak Amanu yang menanam atau membudidayakan tanaman semanggi. Oh. Pak, niki mboten enten malih nggih. Sing apa budidaya tanaman niki ten mriki Surabaya mriki nggih. Surabaya Barat. enten malih enten daerah Sememi sing jarine respon nggih. Oh, cuma ada 2 rek. Bayang rek, lah ini lho mek sakmene. Ya apa? Mosok kon tuku 10.000 gak iso. Iku panganan enak iki. Kok dicoba mari ngene. Panganan semanggi asli Surabaya. Ini kucing petanipun kula paculi godhongnya ombo-ombo. Oh nggih. Lemah. Oh lemah. Lemah lembut niku. Tapi niku dipanen mari ngene Pak nggih. Nggih mantun ngaten. Mantun panen. Oh. Lah niki dinten apa nih? Minggu paling di Selasa Rebo. Selasa Rebo nggih panen nggih. Istilahnya dijual lah digawe sayur semanggi buat Semanggi. panganan ini nggih. Oh. Ya tergantung setumbas, Mas. Oh. Tergantung setumbas. Setumbas nggih. Nggih. Tapi kita nih sih nom bener saged di petik nggih, mboten saged panen sih nggih. panen sik nom. Sik nom. Wih, Mimpes Mas semanggi niku. Katang niku. kata pesi yo nggih. Nggih. Malah nek sakmene Pak lahane nggih Pak, semanggi nggih. Pirang niki Pak, pirang kilo hektar niki Pak? Alah, Mboten enten setengah hektar, Mas. walah, Paling gangsal ewuan. Kang Selewan. Lah sing sememi hektar mungkin. Hektar-hektaran niku. Oh, lebih banyak nggih. Nggih lebih luas. Lebih luas sememi nggih. Tapi nggih hitungane lek teng Surabaya Surabaya. terbatas Pak. Pokoknya nomor setunggal niku penyakit ya Mas. Wereng. Nggih. Nggih, wereng. Pokoknya mboten di terdawa masih mboten di rabuk mes. Mboten mempam. Oh, cepet. Nggih, mboten kena penyakit maksud kula. Oh, cepet tumbuhe, Tumbuhe. cepet panen nggih. Mboten kate rabuk mes niku. Cepet nggih. Cuma godaane berhubung Kodaane niku wereng. kali uler. Oh. Wis. Godaane wit semanggi ku Wereng kali wereng ambek uler. Ha, uler kuwi ning awakmu. Lah gak tuku semanggi berarti awakmu uler. Ya tuku rek aja lali. Wong iki naname lho setengah mati rek rego 10.000 mosok gak tuku awakmu. Hah. Iki wis. Napa? Itu niku iringane Niko? pisang yo. Pisang nggih. Ten gosong niku wereng Apa ya? niku. Saking cinta dengan semanggi, sik kerjaane yo gak semanggi to ya jualan buah, tapi kan karena semanggi iki seminggu sekali nggih Pak nggih. Untunge ya tapi syukurlah untuk Pak sapa jeneng? Pak Amanu. Bos istilahnya Pak Amanu ambek sing nang Sememi ambek sekitari Kendung iku jasane sangat besar ya untuk kuliner atau makanan khas Surabaya semanggi nggih Pak. Mohon diperhatikan untuk Ibu Pak Wali Kota, Wakil Wali Kota dan Pemkot Bapaknya diperhatikan untuk baik ada kebutuhan apa-apa untuk semanggi mohon dibantu lah. Aja teko Kadanto Pak ya. Pak Armuji ojo lali aku. Oke, saiki Pak matur nuwun nggih Pak. Sami-sami. Matur nuwun, saiki wayahe mangan semanggi. Kan wis seru tanaman semanggi. Saiki wayahe mangan semanggi. Oke, kemon. Tanaman semanggi iku kondisine iku ono nang Surabaya Barat to. Nang Surabaya liyane di luar Surabaya juga gak ono langkae tanaman semanggi. Makane lak iso rek. Kon sing duwe gawe, sing duwe acara kawinan, sunatan, awakmu sunat sih. Oh wis mari. Lah iso ono anu iki panganan semanggi yo tekakno rek, yo celun. Bu iki kampung semanggi daerah Kendung. Yo kampung semanggi daerah Kendung rek. Iki kan terus pokoknya lah menghubungi Merindio. Iki perempatan lampu merah Kendung. Nah, iku nganan titik engko tikungan. Nah, iki engko njual semanggi. Engko takok kunae lah kepingin pesen semanggi bae gawe acara kawinan, sunatan apa acara ulang tahun rek. Yo apa carane sing semanggi sing dodolan semanggi, makanan semanggi iku tetep rame, tetep apa ya gak punah, gak ilang rek. Yo. Sore Mas, jam Oh. ya sore. Iku bukane jam piro sampe lanang ngene, Bu? Jam itu. Jam 7 isu. Isu. Jam 7 isu. Sik. Rek buka mulai start jam 7 isu sampai
Entek. Iya, Sampai entek lah ngomongnya, mosok sampai jam Iya. 1. Pokoknya sampai entek lah. Iya, sama. Pokoknya mrene. Yo sing duwe acara ojo lali rek, Semanggi Lestarekno. Kono arek Jawa Timur, Surabaya Raya, ojo lali. Kono acara gede dhekmu akeh yo. Yo Semanggi sak Surabaya kon teko. Acara opo kae? Wo iki lho rek. Terus Bu, campur Bu. Asik. Iki lho, Lon. Asli Semanggi Surabaya. Ojo lali sih. Rek, Lestarekno iki panganan Surabaya asli. Ciamik. Koncoku iki lak mangan. Enake. Enak, Bro. Jos. Wah, leweko ngono marek. Bu, sampun pinten kali? 20. 20. Regane terjangkau rek. Loro lho, 20.000. Watik enak semanggine. Oke, ngono ae. Sampai ketemu nang acara Taufik CS lainnya.